Mbak Dahar. Sampai
Aduh, Kakang Mbok Waraya Sembadra. Iya, Yayi Sri Kandi. Sampun mboten saged malih anggen kula nenggo karawuhipun Kanjeng Para Narjuna. Tuwin para pepundhen Pandhawa, Kakang Mbok. Dorat tenai. Para putra kalebet anak kula pun brata raras tansah pitaken ramanipun Gusti Ayu. Duh Kusuma Dewi, sumangga kula dherekaken madosi mendranipun Kanjeng Parang. Senadyan munggah gunung kula gai Kanjeng lanono jejurang kulon dapi waton patukop saged pinanggya kalawan Kanjeng Para Narjuna Kusuma Dewi. Raden Ayu Wara Sembadra menapa dene Wara Sri Kandi ketir-ketir semu samar rasing mana menawi Kanjeng Para Narjuna badhe kondur ing karang Dotaren tertentu badek rosan Raden Ayu. Manuhara ngajek kula yen matur kuwi mbok aja calemangan senengane kok manas-manas yati wae lho ya gumun aku kula namung matur sing manah kula kok Raden Ayu Wara Sri Kandi. Yen, yen saiki wis beda ya. Samenika pripun? Sabar ku ya ampir. Eto banyu samo tebengan para garwa Madukara. Kasarup praptane patih tambak ganggeng. Ewi. Matur Kusuma Dewi. Kakang Patih. Ngatur winungo. Awit wetal sak menika wonten ing sanjawining beteng Praja Ngamarta menika kabedah dening Duratmaka. Duratmakanipun menika awujud jim setan priprayangan Kusuma Dewi. Kaya mangkono. Nuwun inggih malah kepara anggen kula tetandingan. Waduh kula kawon. Menika kesaktianipun. Kasaktianipun menika magila-gila cat katon catura. Menika dipun pandegani yatmanipun Prabu Kala Pracana kalian yatmanipun Prabu Newata Kawaca. Oh, semua dadi musuhmu yatma. Nuwun inggih mekaten. Ayo kalah ra sembodo karo gedene awakmu. Waduh. Mbak Wara Sembadra kados pundi menika Kakang Mbok? Yayi Wara Sri Kandi lan adikku kabeh wae. Inggih Kakang Mbok. Nggih Kakang Mbok. Enggal lami ranti kasatriyan kaprajuritan tundungan marang muka ing kasatriyan Madukara ya Yayi. Setika menika menika aja.
Acarya kang parto wekasan muai kotono. Yeka wisakni sang yang isupra dipto. Sesandingan lawan Sembodro. Mantorong pasuryanmu cetho yang to jeneng sira kuwi minangka titis sing widadi. Sopo jeneng sira lan duwe karep apa kowe wani mangkene? Sembodro. Iyo iki. Nalintreng tawang gantungan kurdo iyitmu aku. Duk nalika semono kang jejuluk Prabu Rahwana Raja. Terus kowe duwe karep apa ya Rahwana? Sembodro. Wiwit nalika alam Ramayana aku nibakake katresnan kelawan Dewi Sinta iya titis sing widawati anging. Kabeh kuwi cabar. Senajan to ngalam iki, aku wis kawujudan yitmu nanging. Sopo ae kang dadi titis sing widawati bakal ndak dayu, ndak dadekake karo aku Sembodro. Eh Rahwana, aku ora sudi lelati marang sliramu. Mula sumingkir ya Rahwana. Iyo. Duh Nimas, mustikaning wang. Angu jiwat, mawa resepik ngati. Tambanono pranta ning sun. Bos! Bah! Bos! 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 Hati-hati, Tombo. Sembodro, aja kemrungsung. Kepleset jatuh kowe engko. Aja wani nyenggol aku ya Rahwana. Sebabe? Aku ora sudi lelati marang sliramu. Mula sumingkira ya Rahwana. Kang katamanas moro. Serimpet aku.
ngilang ke rasa kang samar tresnaku sundul wiyati hai umpama kowe nggodok kae sing tau pangan apane lho ya oh bocah goblok kowe mangan kok dirat tobat buta kok ya mbok mangan iki sego ngono lho bocah kok mangan sego iki nak kowe lha terus mangan apa mangane kowe mangan apa cah usus usus iya limbo. Hey, yang kena tak eman mulia yang negaramu kono ya. Oh, sik, aku teko kene iki golek wong-wong Pandhawa
Jano Kowar Kudoro Punto Dewa Nagura Sedewa lan anak-anak kabeh bakal tak tumpes. Mbak apa ke? Tumpes. Apa? Ayu-ayu pengen budak. Please. Tumpes ngerti ora? Tumpes. Tumpes kuwi sing kuwi nek wipis kae dinggo. Ngerti ora? Apa? Upem. Kok nyebut merek lho ya. Hei! Kang Wijayatmo. Hei! Aku kang ora nerima ake menawa Pandhawa arep mbok tumpes. Sing ora trimo kuwi aku. Aku. Wong sing aku kuwi sing dipateni Janaka kok ora trimo kepiye. Wis dhewe kowe kudu mati ora. Wah! Tak enteng akeh nyawaku kanggo sesulih para Pandhawa, utamane Kanjeng Balaraya.